Mas, ben tambah berkah niko. Tujuan kita malam hari ini adalah investasi anak saleh. Allahumma shalli ala Muhammad. Ma salama fi yamani sayyidana Allahu rabbi raham rabbi ruhina ya rabbana. Sallallahu Muhammad. القلب متيم بطه النبي. Awas kaget kaget kaget. Sound system menggelegar. Wa sallallahu wa sallam ala طه النبي. Ya nabi nabi innal mukarram. Al-Mujarrab Tah Al-Arabi Tah Al-Arabi Al-Qalbu Di Tah Al-Nabi Ya Nabi Wa Sallam Wa Sallam Ala Tah Al-Nabi Ya Nabi Nabi نبي المجرب طه العربي طه العربي رب له الأسماء الحسنى تسبح له الأقوال إليه يرجع كل أمر كل زمان وكل رب له الأسماء الحسنى تسبح له الأكوان إليه يرجع كل أمر كل زمان وكل مكان رب له الأسماء الحسنى تسبح له الأكوان إليه يرجع كل أمر كل زمان وكل سلام عليك يا ربي ديوات تراجعت بسياجي رضا العالمين يا قويل الجوم ديوات القرآن قطيم Ya Rabbi Suci putaran bulan
kemana dan kadang Allah swarga menggoni otak mayiti uga oleh saya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi. يا قيل الذي عربي اللهم صل على محمد نمبر 1 duwe bojo sing saleh utawa nisa leha nomor loro sawise bojo saleh utawa saleha kon badan duwe anak sing saleh saleha uga sing ebror sing bagus sing nomor 3 kon padha ngapa kumpulane kembulane sing saleh saleha uga jenenge wong seneng kembul karo bakul minyak wangi ya ra orane ya ketularan semribit minyak wangi wong dolan ning karo bakul duren ya tetep ketempelan mambune duren wong kembulan ning karo bakul kembang ya tetep semribit mambu kembang kembulan ning karo tukang sedot WC ya ketularan rezeki ni duit nyedot wes saka yo niku dadi kabeh-kabeh gumantung sapa kembu lane kabeh gumantung ngapalan sapa kembu lane wong napa wa ayyaguna khulaquhu napa minasa lehin sing nomor 4 napa tadi wa ayyaguna rizquhu fi baladihi nangkana rezeki gedhe iya nangkana tapi tetep atine melang mel melang tetep ayam-ayam wong niku lenggih ayam-ayam wong niku nek rezeki nek kecekel ya ketemu karo anak bojo yang didik bojo nih yang didik nah kengge bungge niku nek coro poro ulama ngendiko seperti niku alon-alon walau kolilan ketang setidik ya mugu-mugu dilakoni alon alon amin Allahumma lah cara mencedak anak soleh-soleh telu siji ditongani didongani doa ada dua siji doa yang dilafalkan Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin cara dongane wong lanang ya Rabbana dzalamna jaluk ngapura disit Rabbana dzalamna anfusana wa ilam daghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alil lil muttaqina imama nek perlu sambung lagi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nek cara Kiai Sugian Mbah Yai Sugian nika sok ngendika kanthi ijazah napa Mbah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunajjina kan nek nang niku tunjina nggih. Nggih. Niku cara Mbah Yai Mustoli by the way kan ngeten nggih jasa saking Sugian nek liyane sanese niku tunjina tapi Mbah Mustoli Rama Mustoli menika ngendika napa jasa napa tunajjina biha min jamil ahwali wal ahfat wa taqdila nabi min jamil hajat wa tutahhiru min jamiis syai'at wa tarfa'u nabi yang daga a'la darajat lan sanesipun itu doa yang dilafalkan doa kan ada dua satu doa yang dilafalkan Allahumma ya Allah Rabbi do Gusti Rabbana do pangeran kami tunggu ya Allah kula nyuwun iki niki niki tapi carane mengamalkan tata cara dari Fatihah nopo Bu iyyaka na'budu nembe wa iyyaka nas niki rumus kon pada sujud disit nembe nyuwun kon pada menuhi kewajiban dingin nembe nuntut hak lu turung-turung wis nuntut hak kewajiban endi pada beda di piyayi binangun dadi masyarakat utawa dadi lurah kabeh duwe hak ya duwe kewajiban kewajibane lurahe apa hake lurahe apa kewajibane masyarakat apa hake masyarakat apa semua punya kewajiban pada pekor hablum minallah urusan karo Allah hak kita nyuwun karo Allah nyuwun ketenangan kenyamanan tadi ana rabbi habli minas solihin jaluk bocah sing soleh soleha jaluk bojo sing soleha kula jenengan ya sing sol soleh pengen duwe bojo soleh soleh wis duwe bojo kepriwe
Ya Allah, nggih. Lah iya, Pak Soleh wis duwe bojo arep diwayuh sampean. Lah nggih, niku njaluk karo Allah. Doa nomor dua, doa yang ditafaulkan dengan benda. Contoh mas, cigebret, jenengan duwe anak wadon, arep dijodok nang bojo. Penganten lanang teka, biasane wong wadon nampak, wong lanang guang, wong wadon nampak, nampak penganten lanang, wong wadon ya nang umek grok, nampak penganten lanang teka, wong wadon, ibu-ibu, bapak-bapak sing duwe anak wadon barang gawe megdeg. Barang gawe nang kebayang pitung wengi. Jos banget. Dalange kaset. Lah, kue mau ya. Kue mau barang gawe nang jabat radeg ana doa yang ditafaulkan. Wujudnya apa, Bu? Wit gedang karo tebu. Kita kan bertanya-tanya Mas Ulin, terutama bocah nom sing sumuran kula atau sadene kula. Kowe pada takon, "Ki Mas Ulin nyong arep takon wong nyong bingung ya takon." Ya iya wong bingung ya takon. Pripun sih nak? Pripun sih dek? Pripun sih Mas? Nikah kang ngerana wong bareng gawe dene nek mantu ngarepe ana wit gedang karo wit tebu. Kepripun? Nek wit randu kegeden. Lah nek wijati ngeling-lingi ya nganggone sing cilik-cilik bae wit gedang karo kena diboyong ora diketok wit gedang karo tebu. Mas, itu bukan ngempani setan. Tur nek ngempani setan, setan wis ora doyan gedang. Setan siki doyane duit. Setan doyane duit, wis ora doyan gedang, ora doyan apa-apa, doyane duit. Setan, kue orang ngembani setan. Lu kusian apa Mas Ulin? Kue itu semua adalah doa kita. Itu adalah doa yang diekspresikan, doa yang diwujudkan, doa yang dinyatakan dengan benda. Namanya bertafaulan dengan benda. Itu jane doa kita. Oh siapa maknane? Contoh, ngarep pewit gedang karo tebu. Itu adalah isi hati keluarga besar pengantin putri untuk pengantin lanang. Apa kata-kata dari mertua? Apa kata dari yang punya rumah? Wong tuang mengucapkan dengan benda kalimate wit gedang lan tebu sing maknane nak le mantuku kue tak geget-geget tak gadang-gadang gedang tak geget-geget tak gadang-gadang aku wis mantep ayo mlebu. Apa kaya gue Pak Ulin? Ya kaya gue wit gedang karo tebu. Bu, cuma kan piyayi cegebret urung marem nek si plontosane si wuda kaya apane? Wit gedang, tebune karo wit gedange kan isi lah rapik Mas Ulin, pengen dihiasi. Hiasi. Hiasi karo apa, Pak? Ya sing murah, sing ngoliake tukukna wortel. Wortel di sogeni citing dicelep-celep namaring gede gede pokoknya maknanya apa maning Mas Ulin? Maknanya wit gedang tebu diimbui karo wortel maknanya adalah mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang aku wis mantep ayundang mlebu wortel sawise awor terus pada untel-untel barang barang awor terus pada untel untel maksudnya apa gue yang kondingin maksudnya apa gue sawise awor campur pada untel untel maksudnya wis ora ana prabedane mertua ya wong tuane dewek mantu ya anake dewek jenenge benika n i k a h n antara nelang wadon n gue maknane numu ya nuku nuku ya numu. Ano apa gue? Nomor loro, mbuh. Nomor loro, i. Ibumu ya ibuku, ibuku ya ibumu. So kadang kala pengantin lagi keanget-anget ya, tapi barang satu rong tahun, sing wadon, katakan mertua wadon, bojone apa biungnya sing lanang, sok ngomong maring mama saya, hey mas, biungmu teka. Kae, biungmu teka kae. Pani ya arep nginep telung dina patang dina nang kene. Wah jare ngomong biung, biungmu ora, biungku ya biungmu, biungmu ya biungku. I ibumu ya ibuku, ibuku ya ibumu. Apa maning Bu? Ka katokku ya. Kat apa katokku lah. Karepku ya karepmu, karepmu ya karepku, wong jenenge awak loro wis dadi siji. Bunga susah, pada-pada dilakoni, dek
semono aku tetap tresno lan tetap setia yoni mas turung nate gawe kelo lan gawe ku jiwa usara to gawe gelo gawe ku jiwa kelingan jaman kuna kalimate apa ning saiki bareng mukti kowe njur malah lali marang aku sithik sithik kowe nesu terus ngajak padu jengono jengono nyoba melu kaget apa kowe pancen ora kelingan jamane debien yoni mas pungesusa kowe janji pungesusa podo dilakoni kowe jenenge tresna sejati tresnakan ana papat siji tresna wicitra loro tresna wiyana terlu telu tresna widunya papate tresna sejati tresna wicitra gue apa tresna sing landesane wajah nek cantik banget cintane full 4G woyja sinyal kami paling kuat begitu ilang ayune ilang cintane nomor loro cinta wiyana gue apa landesane kelawan derajat pangkat ajaman yang terima RT RW presiden anakala neleren DPR anakala nelengser gubernur anakala ne mundur bupati anakala ne ganti mati ganti mati jenenge wong urip ya mesti bakale ning kaya dongane elek temen kaya mesti bakale mati ya Allah nini wartiem ya Allah. Nah, kue mau sing nomor telu tresna widunya landesane banda dunya. Ya berarti kan anak kalimat ada uang abangku sayang gak ada uang cemplung nam blumbang. Tresna mergane widunya tapi nomor papate tresna sejati. Apa kowe pancen ra kelingan jamane debien yo kang mas cara ibune yo ni mas kowe janji bunga susah podo dilakoni lu jenang kula kowe ojo lali marang aku iki yoni mas yeah. Niku iya yeah. Ya Allah niku N I K A anakku ya anakmu ya anakku sing nomor lima hasilku ya hasilmu ya hasilku kue nek gemien nek siki hasilmu ya hasilku ya hasilku ya Allah cocong ya Allah kabeh alon nggih masyaallah nomor siji ndonga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba'da sholat ibu nendong nganggo bocah-bocah mulane mulyane anak kuwi dudu merga paja-paja ora mung merga mutlak ya bocah rekasa iya bocah berjuang iya bocah sinau iya tapi tidak serta merta itu tetap disokong karo priyatine wong tua dongane wong tua restune wong tua.